apa? Apa dikira aku mati kalau kowe? Apa lemah sama aku jilin gitu yang mati mati antar jino? Penaknya aku tak masuk. Ya dud ya. Maknanya jilin ditinggal nengkini rumah tanya lah. Harga diwe? Harap menangna. Nengkini baik? Aku rame melu-melu antar jino. Singkondok rame melu sopo? Singkondok rame melu sopo? Sing akon Kurawa sapa? Hmm? Sing akon Kurawa sapa? Sing akon anak Prabu Duryudana. Sing didhawuhi nyekel aku sapa? Kurawa. Kurawa sing dhawuh anak Prabu Duryudana. Ora, sing ngetape kurawane sapa? Aku. Tegese Simbah Sengkuni kleru apa luput? Kleru. Nek wong kleru ki wajibe dikeki hadiah. Kudu dipidana. Dipidana. Aku njaluk urip Antasena. Aku njaluk urip. Ora sembodo karo nek lagi dawuh Kurawa slegrang-slegreng sila tumpang kendangan dengkul. Ayo nek pancen Simbah saiki wani karo Antasena arep nggondo Antasena nelikung sikri Antasena Simbah Patih jajal gelut karo Antasena menang sapa? Ora. Aku wis ngaku kalah. Upama aku ki ora ngerti tata krama, upama aku ki putu sing ora ngerti tata krama karo mbane, sirahmu iki tak karep ambyar sewalang-walang. Aja. Aja ya Antasena. Wis ngono wae aku tak mulih merana. Durung tak pidana kok mulih merana piye? Aku aja dipidana. Aku jalo urip. Tak nek urip ning ana syarate. Syarate apa? Ayo ngadeg sing jejeg sing apik, lungguh sing apik. Ngene. Iya. Syarate rasa angel-angel. Kowe nek tak timbali muni dalem Pak Guru ngono ya. Hei, jenang. Aku ki wong tuwa lho adane. Izin aku. Ora gelem tak ajar. Piye, saguh ora? Isen aku. Lah ora saguh tak keprok watu ndasmu mati. Ning nek saguh tak timbali dalem Pak Guru no. Yo. Iya. Ya wis, ge wis. Sedagep. Sedagep. Timbali Sengkuni. Dalem Pak Guru. Kelas piro, Li? Kelas 3. Ora minggah, ora munggah ping piro? P6. Aku ora tau munggah ki ngopo? Nginjen roke Bu Guru. Oh, kurang ajar kowe. Nggih, Pak Guru. Weruh apa? Weruh jepitan. Loh, gak saru toh, murid kok saru? Jepitan rok di pepe kok Pak Guru. Oh iya, nggih Pak Guru. Wis belajar apa wae Sengkuni? Mata-matamu. Matematika. Matematika. Berarti wis iso hitung-hitungan. Sampun Pak Guru. Loro ping loro papat. Pinter. Matur nuwun. Tepuk tangan. 6 ping 6 36. Wih lah pinter. Tepuk tangan. Ya. Terus liyane sinau apa? IPS. Kuwi mempelajari tentang tanaman. Nek IPA kimia, weh biologi mempelajari bagaimana caranya berkembang biak. Cahitan, Sengkuni ajar nyanyi ora, ajar Pak. Jagat Dewa Batara, gawe kaget penggaling sun, ora pangling yang suwat,
anak lanang Hanindito bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa Antasena. Pandhararja saprapta mungkir Antasena. Pangestune Pak Di Duryudana slamet tekan aku Pak Di. Aku ngaturke basaku katur ya Di. Yo, ndak tompo sira ngabekti karo wong tuwa nggir. Pawan wonten dawuh. Antasena suwan. Kok manah kula kok deg-degan nggir. Ajeng wonten napa niki Antasena kok ora kanthi kanyana-nyana kok suwan. Nggir, katuran karaharjan rawuhipun wayah Mas. Simbah Mati Sengkuni slamet, Mbah. Aku katurke bekti katur ya, Mbah. Oh nggih, kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecakaken nggih, Nggir. Oh, wis ora kurang kepenak, Mbah. Ah, putuku Nggir, putuku wong sigit. Putuku wong jlonet, wong gagah, wong bagus, wong manis. Antasena, kowe padha kanthi raharja ya, Nak, ya Nang. Si Mbah Durna iki. Heeh, Mbahmu Soka Lima. Selamat, Mbah. Aku ngaturke iki bekti katur ya, Mbah. Oh iya iya, tak tampa cah bagus. Karo sapa kowe, Nggir? Pangestune Simbah mung ijin wae. Hah, cah kentelir ra jamak-jamak ora. Merana mene kok mung ijin tanpa nganggo kanca, tanpa nganggo sing penderek. Merana mene kok mung ijin tanpa kanca lan kanthi. Iya, Mbah. Heeh. Prayoga nang nggon mulungga ya Antasena. Iya wis ora kurang prayoga, Mbah. Heeh, syukur-syukur. Antasena padha harjo sak prapta mungkir. Padhi ngawungga slamet tekan aku ya, Padhi. Aku ngaturke bekti kaku katur. Ya ya, Antasena ndak tampa pangestuku tampanana. Ya. Ndak pundi dadiake jimat. Antasena. Ana wigati apa sowan ngabiyantara ngersane wakmu ing Ngastina nggir, mara kaki matur marang wakmu ing Ngastina. No. Wis dikeparengake matur, Pak Di. Yo, wis tak keparengake. Matur suwun dene Pak Di wis paring kaludangan marang aku. Nyuwun pangapura nek sowanku ora nganggo tata krama, sowanku ora nyembah, ora ndodhok. Malah aku ora ngaturke basa marang Pak Di Duryudana. Nek ana kurange aku nyuwun pangapura ya, Pak Di. Yo, ora dadi ngopo, Nggir. Moro kake matur. Sadurunge aku matur kahananku ingkang kaya mengkene mau ingkang anjurung marang Antasena sowan ngersaning Pak Di Duryudana. Kahananmu sing kepiye nggir Antasena? Aku ngrumangsani wong ora iso tata krama, ngrumangsani wong ora iso basa, ngrumangsani wong ora iso ndodhok, ora iso nyembah. Lah, kahananku sing kaya mengkene mau iki janjane saben bengi iki tak pikir tak ulak-alik. Kole epeh temen gedhoane Antasena ing atase kuwi aku kuwi dadi bocah, dadi wong tumitah ning alam padang kok ora padha karo dulur-dulurku putra Pandhawa sing kabeh-kabeh iso gawe bombonging wong tuwa, pendak ditimbali wong tuwa iso basa, iso tata krama, iso laku dodhok. Lah aku kuwi bola-bali anggere sowan ngersane bapak ming dunek-uneke wae. Cara iso dodhok, cara iso tata krama, mirang-mirangke wong gerang. Wis pokoke entek amek kurang golek ning unek-uneke karo Antasena. Janjane aku ngerti karepe bapak ki mung guyon. Ning tumrapku kuwi pamecut tumrape Antasena. Mula saben bengi tak pikir, tak olak-alik. Kok le elek temen-temen to uripku ning alam padang iki. Ing ngatasé kabeh dulur-dulurku do iso ngaturake bekti karo wong tuwa kok aku ora iso ngaturake bekti karo wong tuwa. Mongko jarine piyai sepuh suwarganing wong tuwa iki dumunung ana anak. Tingkah laku munamune tandang tanduk bocah kuwi yen pancen dadi bocah sing apik, tindak tanduke becik, tata kramane apik, kuwi dadi swarganing wong tuwa. Ning wong tuwa persasat kaya wis anguk-anguk neraka, nek duwe anak merusal mbedugal, mongko wegah nampa warah nampik pitutur becik. Kuwi wong tuwa persasat kaya wis anguk-anguk lawanging neraka jahanam. Lah aku ora kepengin netepi karo darmane Antasena minangka dadi bocah utawa minangka dadi anak. Pengen ngaturake dharma baktiku marang wong tuwa, mongko nek kliyane do ngaturake dharma bakti marang wong tuwa sarana tingkah lakune king kebak tata krama. Ning nek Antasena ora iso nglakoni kaya ngono kuwi, mula aku terus duwe inisiatif liyane.
cah ki nek pinter jan. Kata-katane jan werna-werna. Oh, ana ini si limit barang. Ora iso ngarani inisiatif kok ini si limit. Yo, karmo piye? Aku duwe anu petungan liya. Upama aku ngaturake dharma bakti marang Pundin Pandhawa kuwi sarana aku gawe senenging para Pandhawa ning ora kanthi tingkah laku sing kebak tata krama wong janjane aku ya ora iso. Ning sarana aku ngaturake pisungsung marang para Pandhawa wujute negara Ngastina, tak kira Pandhawa bakal bombong penggalihe. Tegese piye? Lah ya ngono mau. Tegese aku sowan kersaning Pak Diduridana kuwi cilik aku nyuwun negara Ngastina sak sigar semangka, tegese diparo. Sing separo diagem Pak Diduridana sak kulawarga Kurawa, sing separo bakal tak aturake Punden Pandhawa sepisan. Kuwi alternatif sepisan. Dene angka loro Pakde sak kurawane lunga saka negara Ngastina, tegese Ngastina wutuh tak jaluk. Lah nek Pakde ora entuk separo ora diparingake, apa meneh wutuh ora mbok paringake. Taaturi jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Nadyan aku dhewe ora nggawa kanca, nek ming ngrubuhke beteng Ngastina tak tebak tanganku siji ora rubuh beteng Ngastina, aja dundang Antasena. Wis, aku nek omong ora tau keh-keh cukup semene gage paringa dawuh. Tok paringke apa ora? Nek ora tok paringke perang. Nek tok paringke tentrem, terus layangan bubar setengah sebelas. Beripun paman. Lah monggo. Tata-tata terus kisah sareng-sareng ke mawon. Sebabe napa? Lih yeng yeng ger. Antasena menika latare ndugal kewarisan. Sinten ingkang wantun kalian Antasena klebet kekiyatanipun para Pandhawa nadyan menika lare wingi sonten nanging tumrap kula napa sing diaturke Antasena kene menika kok mboten kesasapan rasa wedi babar pisan cetha pocapane tajem maningale menika sampun mboten gadhahi rasa wedi babar blas. Bawa duno kados pundi? Mangga, mangga nggih kula aturi menggalih. Mangga. Panjenengan kagungan guru enggal. Panjenengan kagungan nuja manyar. Mbok digunake. Supaya iso ngalahke si Antasena. Wong Antasena menika bakal dadi parang muka. Nek Antasena ora diwene negara mesti ngamuk. Ha to, Nger? Iya, Mbah. Ha, cocok ora. Nek sampean kepengin tentrem, Ngastina diparingke Antasena sak sigar semangka. Nek sak sigar blewah gelem ora Antasena? Ora, sak sigar semangka. Sak sigar semangka. Apa luwih becik wutuh diparingake. Nenek pancen pen Kurawa niku wonten kaliyan Antasena ya dikukui dikenceng Bratayuda. Luwih-luwih Ngastina saniki pun ngurung jago wiring kuning. Inggih menika Begawan Wisamurti. Lho, kon nandangi Antasena. Gusti Mbah. Kok sampeyan ngendika ana pendhita anyar iki apa kene enek ana piyai anyar? Ana sing ngajak ngetokke proposal Antasena. Sopo? Begawan Wisamurti senenge ngajake proposal dadi PNS negara Ngastina. Ditampa dadi TU. TA apa TU? Dadi Brahmana, dadi Parampara. Oh, ngono ta. Heeh. Kowe ora sabedi, ora sabedi, ora sabedi. Aku ya ora patek cocok. Kok ora patek cocok? Lah saiki nuju Ngastina ana loro. Begawan Durna karo Wisamurti, padha karo Durna ora dikiwakake. Durna iki arep disingkirke ning secara pelan-pelan kanthi alon-alon. Ra ngono ta kuwi? Terus gurune Kurawa ya ana loro. Begawan Durna karo Wisamurti. Mula aku wis ngerti, aku wis krasa. Nek aku wis janjian arep dilungake alon-alon, aku wis krasa. Oh, ngono. Heeh. Wis rebutan Ngastina, wis. Ngamuka wis. Ora sampeyan iki janjane melu ngendi to? Amanut. Melu sing payu nek kula. Nggih. Mangane nganggur teng omah. Meng nyunggang nyungging nganti are grenjeng raine dhewe. Manut pakai Bapak Duno kok kados ngaten. Lho, kula matur menapa wontenipun kok, Gen? Menapa wontenipun? Dasaripun Prayanta Sena menika mboten dipun paringi negara Ngastina, tentu Antasena badhe ngamuk.
Pangamu yang Antasena sinten ten ingkang wonten kaliyan anakku putu kula menika? Mboten wonten, menika tiang dugal kewarisan. Wonten pundi lenggahipun Antasena? Ngriku lenggah Sang Asih Prana. Ngaten. Sang Bega Bathara Wenang lenggah wonten mriku. Sapa sing bakal wani karo Antasena? Cobi kula terima kali. Nggih. Pripun paman? Kula mboten saged matur. Kakang Prabu Karna ing ngapunga. Yayi. Menawi ingkang sowan menika Nalindra Manca Negari, tentu kemawon kula wantun. Nrenggalangi dhateng Nalindra menika kula wau, nanging kula aturi mas pausaken. Ingkang sowan menika anak kula piyambak Antasena, menapa inggih? Kula badhe wentala dhateng anak kula pun Antasena. Duh, nyono cerak nyono ratu ngawangga wong kang kurang gawean. Ing atase senopati kok mentala jempalani anake dhewe menika ora saru dinulu to, Cak. Saru, saru menika saru. Saru. Sampun ngantos panjenengan mentala karo Antasena. Lho, Narpati Basukarna menika Nalendra setengah dewa. Sami ngondhangaken kasepertanipun Narpati Basukarna. Ha kok ming mungsu Antasena bocah wingi sore. Menika menawi sami mirsani menika, oh karnane kurang gawean. Menika saru. Pun lenggah mawon, lenggah ngunjuk kopi. Ngopi. Inggih, kok ngoten. Nggih, pun ngaten mawon. Piye, Pak Dhe? Diparingke apa ora? Nek ora diparingke, toto-toto jagang sing jero beteng sing kandel. Antasena ora wedi mungsuh Senopati Ngastina. Sapa wae bakal tak ajangi dadani Antasena. Caca mung tapler kretap duka yayasinipe. Netra kocak ngondarandir. Idem nyomangolon coko wadanani rombraneng in om Mastunama sidam sekaring bawana langgeng nuwun sewu raden ditepungake yen sampeyan durung tepung karo aku peparab begawan Wisamurti paran para anyar negara Ngastina. Oh, iki to, Mbak. Kuwi ya kuwi sing nganggo blubel sekak. Kok sekak? Ora blubelane kuwi poleng kaya ngono kuwi ora nek digelar iso nganggo sekak to kuwi. Kang ngono kok pendhita. Lewune arep nurunke Bratayuda, arep batalke Bratayuda. Begawan Durna sing dadi pendhita 10-an taun ora wani batalke Bratayuda kok. Pendhita urung ta nyono nyatane kok arep nurunke Bratayuda iki jane sing kekuatan apa coba aku tak takon. Yo, sabar yo, Mbak. Nek kira-kira mepalangi karepmu terus jotosi wae nggih. Ora sampean aja nek nesu ya aja nang kene ndak ketok nek sampean kuwi meri karo Begawan Wisamurti. Ora meri, mung ngiri. Padha wae. Aku Antasena, Mbah. Raden Antasena. Heeh. Tarungokke tembungmu nggonmu bakal nyuwun negara Ngastina. Ora netepi jejering putra Pandhawa ing kebak ing tata krama lan kebak ing kautaman. Nanging sugal uraan kaya maling ngucapmu kowe keparat. Ngastina kuwi sing duwe panguwasa Prabu Duryudana. Dene Pandhawa kuwi 5 cacahe Kurawa 100 cacahe. Sing duwe hak ngrembug tumrap negara Ngastina kuwi mung Pandhawa 5 lan Kurawa 100. Wong kana-kana ora entuk melu-melu rembugan negara Ngastina. Lah kok kowe drangap-drangap melu rembugan negara Ngastina, Gusik? Kosih mbah nek sampean ngendika kaya ngono salah. Loh, salahku ku nggon endi? Salah sampean ling ngucap kaya ngono. Salahku dumuken sampean ngendika sing entuk ngrembug negara Ngastina iki mung Pandhawa karo Kurawa. Pandhawa 5 Kurawa 100 ngono to? Iya, pancen ngono. Terus sampean luputke aku. Aku ra entuk ngrembug negara Ngastina. Kosih nek aku duwe wenang ngrembug negara Ngastina, aku anake sapa? Kowe putra sapa? Aku anake Raden Werkudara. Anak Werkudara kuwi ana telu, Kakang Antarja, Kakang Garwaca, Antasena. Tegese aku turas wong Pandhawa. Tegese aku getih Pandhawa. Nek upama aku ngrembug negara Ngastina kuwi wis sak trepe. Saya aku tak takon karo sampeyan nek sampeyan iso omong kaya ngono mau, sampeyan kuwi wong endi, turase sapa, leluhurmu sapa, lan kuwi ana sambung rapete apa karo Ngastina. Munia. Kodhar kowe. Antasena sarjana pendidikan wis peleke. Ha iya, iya padake. Misinyo le.
Apa? Misinyur. Insinyur, insinyur ya pajakin. Nami jarum bukan kaya ngono kuwi. Ah, wis ora tau napa-apa nih. Terus ger, terus. Sampeyan kuwi dudu wong Ngastina, sampeyan kuwi dudu wong Pandhawa. Ngibarate sampeyan kuwi wong delok. Ngono. Dadi kowe ora duwe hak tumraping negara Ngastina, tumrap apa-apa ora melu cawe-cawe perkara iki. Kowe ngene iki mung mergo kowe golek pendhok supaya ketok men dianggep kowe nyambut gawe, men dianggep entuk derajat, entuk pangkat saka ratu Ngastina kepo Prabu Duryudana. Gonmu kemetok ketok kepingin nyingkirke marang para Pandhawa lan kowe tau janji bakal mateni para Pandhawa ngendikane Simbah Begawan Durna. Lumantar Patih Sengkuni. Jarane arep saku mateni para Pandhawa murungke Bratayuda Jaya Binangun. Aku ora cocok, Ger. Aku ora matuk. Yo, meneng Simbah. Mentak meneng. Nek sampeyan arep ngrasani mateni pupundene para Pandhawa saiki ning arepe Antasena gage ngucapo. Nek sampean wani ngucap arep mateni para Pandhawa ning ngarepe Antasena gage ngucapo. Pandhawa iki wong tuaku, Mbah. Nek sampean arep ngrasani mateni para Pandhawa konangan Antasena, sampean durung iso ketemu karo para Pandhawa, durung iso nyawang ayang-ayange Pandhawa. Konangan Antasena tak uwek-uwek lambene menungso sing wani ngucap kaya ngono. Lho, apa kowe wani karo aku? Lho, iki piye to iki? Wis ditantang kaya ngono kok isin dadak muni kowe wani karo aku genah wani. Nek aku ora wani karo kowe aku genah lunga, Mbah. Wis tak unekke tak uwek-uwek lambemu kok dikira Antasena ora wani karo kowe. Nek pancen wani ayo ora neng kene papane wong neter kadik dayan. Neng ngendi? Nemtokke kowe apa aku sing tekaning pati? Yo ijen padha ijen tak tetere kaya ngopo jago Ngastina. Ndopo, Mbah? Nuwun Bapak Penemban. Ning nuwun sewu ya, Ngger. Dadine gegeran kok kaya ngene janjane ana menungsa sing nglincipi carang papak. Ngicuk-icuk perkara wadul kono wadul kene. Menungsa mau dudu wong kono-kono ning dedeple ning negara Ngastina. Sumende sining kepan ngresaning anak Prabu Duryudana. Lahir tansah ngrangkul marang Kurawa ning batine saiki wis cetha ngegla wela-wela nek tresna karo para Pandhawa Ngger Duryudana. Kula tiyangipun kula Ngger. Aja kemawon mboten sah ditutup-tutupi Penemban, ora sah tak tutup-tutupi, aja mbok dumuk nganggo ukara. Begawan Durna ki wong tuwek. Tok balang liring wae Begawan Durna ki wis krasa tak kandhani ora sah dadak mbok dumuk. Lahir ning negara Ngastina ning batin nyingkepi marang para Pandhawa. Takoni, kula ngakoni Ngger, kula ngakoni. Mergi menapa kagol manah kula? Kagol kogelan pikiripun Begawan Durna manahipun Begawan Durna. Kula menika cecik wonten negara Ngastina menika mboten mung setunggal dinten kalih dinten lho Ger, ning tetaunan silah dinggo sikil dinggo silah. Pamrih kula supaya napa? Kurawa niku dadi satriya sing apik, dadi satriya sing becik. Nanging tirumule sakniki kula pun ditanding-tandingke, mangsake cake, nek Begawan terus ora dibutuhke nang negara Ngastina, kula mboten teng Ngastina mboten napa-napa. Thank you.
pinarak wangsit pindo kumbang pindo kumbang angat caping tawang susuk susuk angin ngenting konim yang kalih ing kangkung Bapak Durna ngantos kogel kagelan penggalipun medal saking negari Ngastina. Yen perkara Begawan Durna kogel kagelan atine kuwi janjane wis kamanungsan kok ngger wis kamanungsan. Lah wong derajat pangkate Begawan Durna nganti dheweke gelem dadi pendhita ning Ngastina kuwi janjane ora lahir batin ming ning napake kamulyane anake Siswatama. Nggih. Mula bareng ana pendhita sing ngembari marang derajat lan pangkate Begawan Durna dheweke banjur sajake sengkel atine trima lunga saka negara Ngastina. Duryudana, wonten paring dawuh. Kowe iki janjane kleru wiwit biyen dadi ratu wis kleru. Nggon munata kabinet wis kleru. Iki klentunipun ora mbok tintingi, ora mbok titi priksa. Ora mbok sawang kanthi nalar sing ganep lan lahir tuwin batinmu. Waton sing katone digdaya, waton sing katone cedhak karo kowe ora metung apa kuwi panjalmaning mungsuh apa dudu. Mbok wenehi pangkat ana negara Ngastina, mula ta mula negaramu iki ora tentrem, negaramu iki ora iso ayem. Mergo jancane Srati-sratimu sing ewangi nyambut gawe kowe kuwi jancane seneng nek kowe ketayalan, seneng nek kowe rekoso, seneng nek Ngastina kuwi padha peteng jagate. Nang kene pirang-pirang panjalmaning mungsuh sing padha dedheku ceciklu nyembah nyesedokan ana ing sukuning Prabu Duryudana. Ning jancane nek lena kaprayitanmu bakal ngrangsang keprabonmu dhewe kok ger tenan. Jagat masih sane ngumpul ora wayah bener jagat lha dalak ora melu cawe-cawe ora mangan nangkane nok gabul pulute keparat nuwun sewu yayi. Dinten sak mangke nembe wonten atur ingkang mandi tuwin dipun gegega dhateng paduka Yayi Prabu Duryudana. Nadyan nerweteh ngantos kaya bedhes sewunebo pategalan. Aturipun para sepuh para pundhen sami lenggah wonten ing Datulaya panandhes setunggal kemawon mboten wonten ingkang paduka agem. Namung jebul aturipun pandhita ing nembe kemawon ceciklu wonten negari Ngastina. Malah sajakipun ngadidene sabdaning dewa ingkang sajakipun badhe netes mangke tembe wingkingipun. Yayi. Nyuwun pamunten mboten namung Begawan Durna ingkang dipun sendu swanten dhateng pendhita menika kala wau nadyan kula. Ing estripun mboten badhe tumut-tumut perkawis menika. Lah kok pinanggihipun pingget manah kula awit ucapipun pendhita ingkang bengkanane. Menawi Yayi Prabu tasih pitados kalian pendhita menika kala wau mboten ginake karena mboten menapa-menapa, mboten menapa-menapa. Kula mboten dipun gunake wonten negara Ngastina mboten napa-napa. Kula menika elek-elek ya ratu teng negara Ngawangga kok Yayi. Sedaya sami wangsul. Wis ben pancen tak jarak Ngastina nek kepengin tentrem kudu diresiki kaya ngene iki. Lan sumurupa sing lahir batin ngudhokke pati uripe marang Duryudana kuwi nadyan akeh para priyagung sing lenggah ning negara Ngastina ming siji sing tak anggap lahir batin ya kuwi ming Patih Ngastina, Patih Plasa Jenar, Patih Sengkuni. Alhamdulillah. Ah, wis tratapan. Nek nganti aku melu diciduk.
klebu wong sing ora setya. Wah, lah kewirangan nggir pitados menapa mboten? Nggih, kula percaya. Ning ora usah kuwatir, nggir. Ijole Karna Durna kuwi nadyan wong loro, piyayi loro, ning cukup siji Kinarya Ijol. Aku saguh dadi senopati, aku saguh dadi paranpara. Jagat Dewa Bathara matur sembah sewun tanpa pepindhan Puwun Ban Wisamurti. Ya. Ya mong tak jaluk Antasena aja digawe macak. Rumangsa dikilani dadaning pendhita Begawan Wisamurti karo bocah wingi sore. Paman, wonten dawuh. Ketapeni para sata Kurawa. Dinten samangga ngupyak wonten pun didrungipun anak kula Antasena. Cilik bondo tangane kerincung sing dilebokke pakujaran. Nggih nggih, ngestahaken dawuh. Bapak Bapak sampun midhanget piyambak. Aku ngaturake panuwun lan aku njaluk pamit ya, Nggir. Metu njaba. Tak sawange kaya ngapa blegere si Antasena. Sajae kaya ngedap-edapi temen. Lan iso mbok prisani jogete Begawan Wisamurti lahir batin lan nurane marang Prabu Duryudana. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Dimas Kartomarmo, wonten timbalan. Budhalo kampun dosing ingsun kundur ngedhatur. Nonon parmatal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya ora ana dawuh maneh Dimas Kartomarmo. Kawula nok-nok ngestaken dawuh patuko Kanjeng Koko Prabu. Pote. Bos purna gati ning panangilan. Sanata asa kundur ngedhatur jeruk saking dampar ngecono ki napit gambaran gading. Kadhiraken sanggaring Puromban Jati manggung ketanggung Joko Maloro-loro. Ing sampeyan ngampun upacara ning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra Krawa, tindaknya Sri Naranata katon ubayane Simbah Durna. Aku sing nututi karo kowe Antasena. Arep ora trima karo utawa ngewangi karo Wisamurti opo piye, Mbah? Aja katuk ati ajron penampa, ora. Aku ora ngewangi karo Wisamurti ning malah iki aku wis rumangsa ora dinggo ning negara Ngastina. Kowe ora nggawa sapa-sapa to Antasena? Ora. Aduh tiwas ditata. Ya wis, Ben. Aku ijin, Mbah. Ya ya syukur-syukur. Iki aku wis ora diganggokke karo wong-wong Ngastina. Aku wis ora dipaelu. Nujum negara Ngastina wis ana sing mengku ya kuwi Begawan Wisamurti. Gurune Kurawa ya wis ana ya kuwi Wisamurti. Mula gunane apa Begawan Durna cecikmu ana negara Ngastina? Terus ento ora ento aku arep manunggal karo anak-anakku Pandhawa sing tak tresnani Antasena. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya wingasepi. Sumimpen telenging kabu. Aku ora gampang nampa simbah. Lho, ora gampang piye? Mergane nuwun sewu, sampeyan kuwi wis dadi nujum nang negara Ngastina. Tur nuwun sewu. Bola-bali pakartine Simbah Durna kuwi ra elek to. Senengane ngrajongi pakartine Siwa Duryudana. Nah iki mengko aku nampa sampeyan terus dadi siji nang negara Ngastina, utawa negara Kamarta. Terus nek sampeyan nyebar wisa ngamarta sing maune arum, ngamarta sing maune tentrem. Dadi ora tentrem mergo Simbah Durna. Mula aku nampa suwitane wong kuwi ora mung bakal terus tak tampa ngono kaya Wadrudana ora, ning tak kintingi, tak delok kesaguhane sarta lahir batine. Loh, kowe perlu bukti apa? Kowe perlu bukti apa? Nek pancen kowe butuh bukti, kowe kandha buktine. Mengko aku iki bakal ngaturake iki karo kowe. Gandeng aku mungsuh Wisamurti. Monggo aku ngerti watak wantuning Wisamurti kae iku mesti ketakwe para sata Kurawa. Nek kira-kira kowe gelut karo Kurawa wani ora? Mbok ra ngono to, No. Kurawa kuwi ra muridku dhewe to. Jare wis ora tak anggap murid, kae murid Wisamurti. Anggone apa kowe sampeyan arep ning negara Ngamarta, monggo ra iso ngetoke dharma bekti sampeyan karo apa pundhenku Pandhawa. Gunane apa? Oh jujur bae aku nek kon musuh Kurawa ora tegel. Aku nek kon musuh Kurawa ora tegel sakno. Antasena mula sing gedhe pangapuramu aku ora iso ngaturke dan rebektiku karo para Pandhawa srana aku suwita marang para Pandhawa srana aku jotosi Kurawa mbok liyane. Ora, nek sampean gelem iso nglakoni aku matur nuwun, nek ora ya tetep sampean ora tak anggap
lahir batin karo para pepundhen Pandhawa. Piye gelem ra? Nek gelem nyang, nek ora ya wis, sampean bae ning Sukolimo. Aku nek bae ning Sukolimo mesti disusul pake Sengkuni. Ah, terus engko bali neng Gunung Astina to. Ketok ya. Aku jenenge sampean ora lahir batin le metu saka negara Ngastina. Nek lahir batin metu saka negara Ngastina, ewange Pandhen Pandhawa, ayo ketokke kesanggupanmu. Nek aku ora mentolo Antasena, aku ora mentolo. Jajal sik piye? Nek sampean ora mentolo nonton tandange Antasena, mengko nek kira-kira aku sing ketemper yudane utawa wisa murti ngalahke Antasena, sampean ngiwangi aku. Oh, nek perkara aku karo kowe, kowe njaluk diwangi cara piye Antasena? Nek panjenengan kok bisa murti sok kalah karo kowe, aja kuwatir, Durna sing bakal bantu karo kowe. Tenan ya, Pak. Ah, iya. Iki Durna apik bengi iki. Kepiye to? Kudune lakone Durna balik. Oh. Balik apik. Balik apik. Tak pedhone kulo, Pak. Ah, sing ati-ati. Nek nganti bisa murti ngalahke kowe, kowe kandha karo aku. Antasena. Ya, Pak. Tututan lamun mangsa prawira tektaya prawira tektaya wong onang kono magawe gelar ira wang wang om ora pangling Antasena. Lah Pak Dikarto Marmo goleki sapa? Jawing Paman Sengkuni aku kene goleki karo kowe. Nek wis ketemu, kowe tak buntut tanpa krincung sikilmu. Nek Antasena carane sapi jagalan sik iki. Nek aku wis tok jagal, tok bleh sakarepmu, tok kleti kulite sakarepmu. Nek aku isih urip, aja wani-wani kowe nantang karo Antasena. Iki wong sing ora tau mambu ditantang wong. Nar jajal karo aku ayo. Sampean apa aku kok sing tekaning pati? Ora minggat dedeg dadamu kene marganing patimu. Sing ngelina prateng lawis, Pak Dikarto Marmo. Thank you.
nyuwun matur. Biyen tekan saiki sing jeneng Kurawa niku nek didhuwar Antasena ora bakal menang. Kula wis matur wong salwangsul. Ewadene paman niku ngeyel, paman niku wangkal, paman niku mesti kaya ngonten niku. Jajal cekel Antasena, bungine saring mangsawan. Kula niku luweh tuwa, kula niku makne gedhe Antasena teng peperangan digawe wirang karo Antasena. Sin. Sumrene Antasena ngraman utawa Antasena gawe geger, ampun nakon Kurawa. Sin. Kula pun matur wong salwangsul. Kula tetep kalah nek musuh Antasena. Janjane kula maju niku wis mangu-mangu ragu-ragu. Nyatane pundi? Antasena iso menang karo Satama, Satama sak jeging urip ora menang karo Antasena. Sin. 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 Durung maju ya isan isin ora. Kalto malmu kalah man. Kalah. Aja tama? Aja tama kalah. Panuk semaning jajalane cukel taning bawana iblis lanat. Gugu karepe dhewe Antasena. Pakdi Durmagati dasar kepala nyata. Kowe aja gleleng pacamu gembelo cilahmu kowe. Iki senopati ning Ngastina Raden Halya Durmagati. Ayo ungalno dadamu lan tak untapake nyawamu nang kayangan ning Betalaya Madipati aja dundang Durmagati. Maju rene. Dibantangane Antasena ora dadi loro dasmu aja dundang Antasena. Iya Dul, mak telatap ya ati kula. Kula le sumbal niku kaya wis sampu-ampu kok. Bareng mlika nyuwara mlene antir pisan sigal dadi loro dasmu niku teng ati mak telatap ngene. Sing jeneng wong sumbar iki ra ono nyatane. Wah, sing kandha copo. Antasena iso kelakon. Ambuh mriku sampean jajan dadi loro ndas sampean. Gundul matos kowe ora mamane cilik kok ndas-ndas kowe ora. Rasa wedi le. Ayo, nek pancen Bedaya Sulatanto Sekti Mandraguna. Tandang ana Durmagati, ayo. Ayo rene tenan wong ayo. Ayo. Aku sengit karo wong kok ana omongi sengit. Ngono. Tiwas kok ana omong ning ora ana nyatane gedeng. Sing dadi nyatane. Kowe apa aku sing tekaning pati. Nek kowe njaluk tekaning pati cara piye tak turuti. Dina iki Pak Durmagati. Babu babu. Apa dikira aku wedi karo kowe? Apa lumasam aku jiling gedhe wedi mati Antasena. Penake nek ngono aku tak masuk. Gadet iki. Makne cilik ditinggal nang kene rumahane ra. Arep ngendi? Arep merana. Nang kene wae. Aku ora melu-melu Antasena. Sing kandha ora melu-melu sapa? Sing kandha ora melu-melu sapa? Sing akon Kurawa sapa? Hmm? Sing akon Kurawa sapa? Sing akon anak Prabu Duryudana. Sing didhawuhi nyekel aku sapa? Kurawa. Kurawa sing dhawuh anak Prabu Duryudana. Ora, sing ngetape kurawane sapa? Aku. Tegese Simbah Sengkuni kleru apa luput? Kleru. Nek wong kleru ki wajibe dikeki hadiah. Kudu dipidana. Dipidana. Aku njaluk urip Antasena. Aku njaluk urip. Ora sembodo karo nek lagi dawuh Kurawa slegrang slegreng sila tumpang kendangan dengkul. Ayo nek pancen Simbah saiki wani karo Antasena arep nggondo Antasena nelikung sikri Antasena Simbah Patih jajal gelut karo Antasena menang sapa? Ora. Aku wis ngaku kalah. Upama aku ki ora ngerti tata krama, upama aku ki putu sing ora ngerti tata krama karo mbane, sirahmu iki tak karep ambyar sewalang-walang. Aja. Aja ya Antasena. Wes ngono wae aku tak mulih merana.
burung tak pidono kok mulai rono piye. Aku aja dipidana. Aku jalo urip. Tane urip ning ono syarate. Syarate apa? Ayo ngadeg sing jejeg sing apik, lungguh sing apik. Ngene. Iya. Syarate rasa angel-angel. Kowe nek tak timbali muni dalem Pak Guru ngono ya. Hei, jenak. Aku ki wong tuwa lho anane. Izin aku. Ora gelem tak ajar. Piye, saguh ora? Izin aku. Lah ora saguh tak keprok watu ndasmu mu mati. Ning nek saguh tak timbali dalem Pak Guru no. Yo. Iya. Ya wis, ya wis. Sedagep. Sedagep. Timbali sengguni. Dalem Pak Guru. Kelas piro li? Kelas 3. Ora minggah, ora munggah ping piro? P6. Aku ora tau munggah ki ngopo. Ngincen roke Bu Guru. Wo kurang ajar kowe. Nggih, Pak Guru. Weruh apa? Weruh jepitan. Lho, ora saru to, murid kok saru. Jepitan rok dipepe kok, Pak Guru. Oh iya, nggih, Pak Guru. Wis belajar apa wae sengkune? Mata-matamu. Matematika, nggih. Matematika. Berarti wis iso hitung-hitungan. Sampun, Pak Guru. Loro ping loro papat. Pinter. Matur nuwun. Tepuk tangan. Nembeng enam. Telung puluh enam. Wih lah pinter. Tepuk tangan. Ya. Terus liyane sinau apa? IPS. Kuwi mempelajari tentang tanaman, Pak Guru. Oh iya. Nek IPA kimia. Weh, biologi mempelajari bagaimana caranya berkembang biak. Cahitan. Sengguni ajar nyanyi ora? Ajar, Pak Guru. Paling kula senengi. Ayo, tak luari melaku dono karo nyanyi. Nenek mandek tak buandem bataku rayu. Tembange napa Pak Guru? Sakaremu. Bebas. Selege-selege batak. Ya, selege-selege batak. Selege-selege batak. Batak izin Pak Guru. Ora usah isin, layu mlaku ndono karo joget, inclak-inclik. Nek mandeg tak bandem sira. Dlege, dlege bada, bada e. Sikile, sikile. Ele sirana menyang sele. Lele. Wah, gure mandeg bandem sira. Majenti lululu. Man, sampai ini uang tuwek lho. Turun dalan kok joget-joget kalau nyanyi seluku-seluku batok. Sama ini patel. Isin kalau cahane kaya ngonten iku. Seluku, seluku batok. Batok ee. Man, man. Sampai ini kok sadar. Sama ini patel. Kulawan itu dipimpin karo patih sengkuni seluku-seluku batok, seluku-seluku batok boyo eleng no man batok elai ele si loma menyanggul man lo lah cari ngonten iku isin buka man seluku-seluku batang bapak jelakan nih lah. Ya terus lah,
apa ora wani lakane. Oh nggih ulane ya gumun ya wit. Slotus, slotus bathak. Mbok kula endo kena sampean ah iya aku dadak nyanyi nek. Kula tampan ana. Oh kula nek kena ya dadak nyanyi. Wis gak ya delik. Hati-hati. Jaya Merata. Ih, bagian popo-popo padha-padha. Antasena kowe ngomong-ngomong sasek para sasa-sasa ta Kurawa. Sapa sing ketok? Raden Arya dudu-dudan cici traksi. Cici Jaya Ngaloga. Antasena kowe musa sing cici traksi padha karo ketemu malaikat. Antasena. Pak Dici Traksi. Boyo ning ngendika ya alon-alon wong kasampeyan iki kami sosolan. Sakarepmu. Wong nesu kok alon-alon. Pokoke aja geleng. Gegelos kamu gegeleng pak. Wei, tangan tengen padha karo sesarean. Tangan kiwa ICU. Udah gigi. Marane wae ku alih. Udah gigi apa? Terus ngono dadamu tak dadamu memontrot cangkemmu. Sik. Nek arep gelut kuwi ditata. Dicisi tata piye? Kuwi majure bene iki kira-kira wis menang karo Antasena. Hm? Kuwi sumbar iki apa kira-kira wis menang karo Antasena? Menang. Lho ya mbok. Lah mulane nek wong arep perang ditata, musuh kae iki iso tak kalahke apa ora? Nek iso tak kalahke sumbara. Nek kira-kira ora iso tak kalahke aja sumbar. Wah, iya ya. Ah iya. Lah terus api yang ini dijajal yuk. Udah dijajal ya dituku. Masa dijajal kok mesti dijajal tenang lek. Aku nek musuh Kurawa ki mangkel. Lha kok sebabe? Kurawa 100 sing pekok 80. Betul. Apa jadi yo? Atau sinau rasa kuwi kan bebangan. Iki nek kene kok apa aku sing tekan ning pati. Manut. Manut. Ning nek kowe ngantem Antasena, Antasena gledak, aku meguru karo kowe. Ning tangane Antasena iki ndek raimu ora cepling mripatmu aja dundang Antasena. Wah. Wah, sikur. Elok tenan. Memang nyontek. Heeh. Memang nyontek wae pun celak mataku. Ora percaya jajal wae piye? Gegandeng aku percaya, penake nek kene ngono aku tak bali. Piye cit? Mencelak makane. Kosek. Maksudnya piye kowe? Kula tekan iki, Mas. Sik to, lek guyu kosek. Kok ora aku lucu lagi guyu. Oh, ngono-ngono apa-apa kok.
marah-marah ini konsentrasi aku. Aku ini dolopmu kok, dolop ini banget tuh nih. Udah ini ngawis lucu, lalak-lalak ini gue lucu tadi angel banget. Orang lucu di guguyo aku mengenai lucu. Ah iya. Sopo tuh? Sisi Cirakso. Oh. Sisi-sisi yang bubar tak jontrol ke canggih memang. Iya. Ojo, ojo. Ini seneng aneh kayaknya. Kukuk-kukuk lo tekan ngarepnya untuk sini. Terus? Untuk sini ngomong kayak lo. Pak Deci Citrakasi, kue-kue ini butuh apa? Cukup lo blokok. Blokok ngajar kue. Terus? Lala. Bareng untuk sini nih ku, ngomong. Pak Deci Citrakasi, nek kue harmani karaku. Tanganku ini nyelencek raimu orang mencelak makamu, jodohkan untuk sini. Terus? Kue Bali. Bali? Sebabnya? Kula percaya. Oh. Percaya karo sumbari atau sih nonek nanti mau nilai kula disrengke, beripat kula ceplik. Arti ganti reteng kok. Menek minggu biar pet ngaten. Iya aneh kue. Nah terus? Oh rasih dobra. Oh. Agunannya apa cenanangan mau? Yo, acting man. Oh. Action. Penonton mumpung iso kah? Iya. Kan jowo nek cecetas niku pancen wong kendel kliwat. Wong kendel kok ra sida perang. Mbare cepling matane. Napa sampean nawon kok di sontek kok main cepling matane? Rek. Samane wong ora. Penemban wis iso murti kados bundi. Sengkune Kurawa kan minggir sengkune nak tandangane Antasena kaya ngapa bujune. Bapak peranggul mungguin ayuto kebapak bawatnya bentar bawatnya bentar ngomong kebapaknya mungguin alokong Raden Antasena Begawan Wisamurti ora usah kakehan gunem tanpa guna. Koe apa aku sing bakal tekan ing mati. Ayo. Nang kene diketokke pengabaranmu kaya ngapa? Nang yen kowe sutik disiki aku nang bakal disiki kawan kowe. Ketiban pengabar aku ora gugrak marasmu tinjung anggere aja dundang Begawan Wisamurti. Ayo, nek pancen sampean tenanan arep ngetoke pengabaran, aku lah bakal wedi mbak. Wani anakku. Sing tak wedeni apamu. Ing. Pandito kang kinarya wangsit pintu kumbang. Pintu kumbang kang ajab ing tawang susuh angin. Oh, saket deping netra. Anyepo geni sak lumbung Bandung iki sang Begawan Wisamurti. Panrajang ngundhaning Raden Antasena paran dening mangke lengiling kelangananing Sang Hyang Bathara Wenang. Sinaut dening Sang Asih Prana minggah wonten ing kayuwangan ngundharane Bawana. Gede jiring gede wedi mati kowe Antasena. Ora wani nampa pengabaranku.
kowe ngoncaki pabaratan ya tekan ngendi wae tak oyak ora lega rasane ati ora nyangking sirahe Raden. Kudu suaru gembal sumaranti awelah orang yang ada bapak pisan aku tadi ngoyong ini kedatian isi ontos yang nganti hilang tak kerja pake mereka wedi koncati marang pengabaran yang begawan Wisamurti. Oh iya pancen beda ya tenan gue Wisamurti pancen bidu jeling apa-apa bro jeling akrep yang atasnya putuku ontos yang nolai kalah karo kue nganti koncati pabaratan buku menembat. Kulo ngaturaken sembah pangabekti kulo kunjuk penemban. Oleh kan pas malu gembol manyar-manyar. Doneng dunggul wana dadi alas alas dadi wana janaka tak tampa pangestu ning pun bapa wae tampan ana ya kulup. Kulo pun dinggo jimat paripe dayan ning kasantosan. Enten napa penemban? Enten napa penemban? Penemban enten napa? Enten napa penemban Durna rawuh enten karang kadempel. Kosek pono kawan gue podo menengok disik aja nengke podo sahur manu aku tak kondo karo anakku Janoko ulun tempari ngada ku ngerti omar mana aku nganti tekan noneng mapan kini saya timing bakal menei kabar kawan gue yongger lamun uripe para Pandhawa dina samengko den ancam dening anak Prabu Duryudana mongko sarana nabok nyile tangan tegese urang jago wiring kuning ya kuwi begawan Dewa Wisa. Ingkang samengko mapan ana ing negara Ngastina. Oh, Janaka. Nitik wujude pancen prita tuwa nanging digdaya sekti kalintang jayaning perang. Ketitik anakmu lan nangon ing randu gumbala si Antasena wae. Nalika semana nandhi kerjane begawan Dewa Wisa. Ewadene Antasena kendang kapacon dan kontal kaprapambo menyanganti papan tunungnya ger. Boten ngipunten babar wisam bili koko Prabu Duryudana sampun ngurung jago wiring guning. Bener pancen kaya mengkono malah pendito mau wis neng kake ngalugur dadi parang para dadi guruning para sata Kurawa. Mula tinimbangan nang ngembari marang panguasaning Begawan Durna, ngembari marang jejering Begawan Durna. Aku timo nglungani negara Ngastina. Ora lega rasane ngatiku lan ora bakal pati mati bare marang negara Ngastina yen durung mati Dewa Wisa mau nggir. Mekaten penemban. Mula kowe saiki aja nganti kesuwen ana ing Karang Kadempel. Gandeng aku wis menehi kabar karo kowe. Wes tak kandhani kanan negara Ngastina. Baliyo matur marang kadang-kadangmu para Pandhawa, luwe-luwe marang Ratu Ndarawati. Sumangsa barang anggone bakal gawe karti sampe kok supaya iso ngisas Angkara. Ingkang saya ngombrong-mbring dumadi negara Ngastina, Ger Janaka. Nuli nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit bapa penemban. Apik ya, Tru. Kok ngabari nek Ngastina ana pendhita sing arep gawe sirnaning para Buden Pandhawa. Kowe tak omongi ya nek saelek-elek menungsa iki mesti ana apike. Saapi-apike menungsa iki mesti elek ana eleke kuwi adile sing maha kuwasa. Ngono ya, Kang. Angkara murka wis kowe kelingan ora? Prabu Dasamuka kae angkara murkane kaya ngapa wis ngilangi nyawa pira wae. Iya. Ning ana apike lho, Truk. Kuku lho kose-kose. Dasamuka kok ana apike. Contonen cintane Dasamuka. Katresnane Dasamuka. Munjara Dewi Sinta pirang sasi ya lho. Kekuatane wong wedok iki kaya ngapa? Nek Dasamuka gelem mrawasa Sinta kelakon, Truk. Iya. Neng saka gedene tresnane ora gelem dhek tumindak elek. Gelem tumindak neng wis
resmi dadi bojone. Apike nang kono kuwi nganti ditotohi pirang-pirang nyawa, negara ditotohake mergo nglabuhi tresna. Kowe konangan minggat ta? Macam apa itu? Macam apa? Aja doting cruwet, ayo ndaramu diderekke to, Le. Taulun Gironto Seno yen tombo yaulun ing kenganyaut marang jeneng kita sayekti kita bakal kubar marang daya kemandening begawan Dewa Wisa ing mapan wonten ing negara Astina. Mula kang sangka kuwi inggil apa ping bakal mbok tindakake mau sayekti petungen nganggo nalar ing kegantep ola aliken sarta gelar lan gulungan aja nganti kita tuna ing tembe mburine. Kaki wenang aku ngaturke pangapura sarta aku ngaturke panuwun ing tanpa pepindhan. Yo ngger, mbuya dadi ngopo? Ing sakteruse apa sing nak tindakake mau sayekti wis tak andhepi marang tekate Ngantasena. Upama aku kena daya kemandening begawan Dewa Wisa lan Ngantasena tekaning mati, tak ikhlasake kaki menang mergo prasaja wae nganti tekan seprene iki rasaku kok kaya kurang ganep minangka dadi putra utawa dadi anake Prabu Den Pandhawa. Dene jejerku kok ora iso padha karo dulur-dulurku putra Pandhawa liyane kang tansah iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Kena ngopo aku dilairake kok dadak wujud kaya mangkene? Kena ngopo aku dilairake kok dadak wujud wong sing ora iso basa, wong sing ora iso tata krama, wong sing ora iso netepi darmane anak
karo wong tuwa kaki. Antasena ana dawuh apa-apa. Titah ing gumrar ning jagat ingkang dugal kewarisan mboya ngerti tata krama sarta mboya kanggo unggah-ungguh. Sayekti mboya namung kita. Nanging dulur kita Drepsila Geni, Bambang Wisanggeni uga tanpa beda kelawan jeneng kita. Awit saking titah ing gumrar ning jagat mau sayekti ana siji ngantraning loro ingkang piniji marang panguwasaning para dewa dadi kelangan-kelangananing para Jawata. Monggo kita wis sineksen lan kadang kita ing Drepsila Geni Wisanggeni tetela dadi kelangan ulun. Saya ki menyang ngendi kita kuwi mapan ing kono lenggah panjenengan ulun. Kula nadyan kita ora nggunakake tata krama, ora nggunakake basa, sarta ora nggunakake unggah-ungguh. Sayekti kaperbawan saka perbawa ulun ing mapan ana ing jiwa raga kita sartane kadang kita si Wisanggeni Wulandasena rasa mangrasa ing mengkono mau sisihna saka ati kita ora susah kita ngitung kahanan kita ora padha lawan putra-putra Pandhawa liyane sebab sumrupa lamun sejatine malah kita ingkang luwih mulya tinimbang putra-putra Pandhawa liyane sebab kita gumlarane ing jagat priji marang panguwasaning Wang Pilut Bathara Wenang ya panjenengan ulun minangka dadi titah kelanganan ulun. Oh ngono dadi aku urip ana ing jagat iki dipadhake kewan ngono apa piye? Ora ngono Antasena, kita durung dong apa kang ulun karepake. Kita kok gumlarane ing jagat sayekti minangka pangeja wantaing panjenengan ulun. Apa dene kadang kita Drepsila Geni kuwi ya minangka dadi pangeja wantaing panjenengan ulun. Nanging sayektine kita gumlarane ing jagat samengko pancen buya padha kelawan putra Pandhawa liyane. Lah ora padhane nggo napa kang menang. Kita ora bisa labu-labet kelawan pundhen kita para Pandhawa besok bakal melu ing aran Barata Yudha Jaya Binangun nawit pinesti kinudrat lamun kita lan kadang kita Wisanggeni melu Brata Yudha sayekti ora nganti telung kedheping paningal saka panguwasa kita lan kasekten kita Kurawa bakal tumpes apes tanpa sisa. Mula nggon kita ngabekti lawan para Pandhawa sayekti ana winates kawan kodrat ulun manut marang jidaring pasti ingkang wis ulun tetepake Antasena ngono kaki menang ya kula kang sangga kuwi rasa pangrasa ing kaya mengkono mau sisihna saka pangrasamu tetepno minangka dadi putra putraning Pandhawa tanpa beda kaya atmaja atmaja liyane netepo dharmaning putra ngabekti kawan wong tuwa sabab tata carane ngabekti kita lan kadang kita upamane Gatotkaca apa dene Antarja sayekti beda najan kita ndugal kewarisan mboya bisa tata krama mboya bisa basa mboya ngerti marang unggah-ungguh nanging sayekti ana sakliyane iku ingkang bisa kita aturake kalian pundhen Pandhawa srana kita munjung mikul dhuwur pendhem jero kalian wong aku amu Pandhawa nggir Antasena guncangkan sing langit kelap-kelap baton lorakin sang mingri sang mawe gandrung kose kaki menang ngendikane kaki menang sing kaya mengkono mau aku sapirangan percaya ning ana bab sing aku ora percaya lho kita mboya percaya marang panjenengan ulun apa ingkang kita mboya percaya aku mbok ngendikake ing ngendi lenggahe Antasena ing ngendi papan dunungku sartane papan durunge adiku Wisanggeni wong kono lenggah kaki menang nanging sabab apa ing atase wujude Antasena sing pancen titah pinilih dening kaki asih krana aku ming mungsuh karo Jagung Astina aran Dewa Kartika wae kok ora iso menang yen ngono ngendikane kaki menang mau ora jujur kawan kasunyatan usik yen kita wengake permono jati sayekti mungsuhe Dewa Kartika mau dudu kita lamun kita bisa ngalahake begawan Dewa Kartika apa kita bisa ngasorake ingkang murba Masisa Suralaya kulub Antasena.
tanggaping gati, tanggaping sasmito. Nalindraning jawoto ngerti legetaning ati kita. Gun kita bakal nyuwun negara Ngastina sak sigar semangka apa dene sak kuduwe. Wekasan sesinglon pandhita Dewa Kartika. Supaya menggak sarta anduwa kekarepan kita aja nganti ndrebolo yen to nganti kateman kita bisa njabel negara Ngastina. Tan wurunga Dewa bakal kewirangan awit wani gawe kodrat pinastan Barata Yudha Jaya Binangun Mir Antasena. Yo kaki wenang nyuwun pamit. Merut layut sagung pro ratu enget kang kapilayu sang swatama tatang Arjuna ta iki kasinggihan Koko Prabu Kakang Semar nggih nala gakare nggih garang lha tunggalmu ndi ampun tuka ya katane iki sok do gelem-gelem ora kajenge mengki ra tekan iki dhewe. Wong biasane Petruk karo Bagong Eneng kok dadi ora ana. Ha wis mboten dadi gagas. Dereng Janaka sowan niku terus mangtakoni wigatesen apa namung malah ngrembug Petruk. Kangen ya, kangen ya. Ora aku kok kangen karo Petruk sing dikangeni apane. Arjuna wonten maring adat. Ana apa ya? Gajike diutus dening Kyai Prabu Darma Kusuma ki kan mboyong marang Kakang Nayantaka. Lah kok ilmune malah siadi. Wis nganti Kakang Semar kok malah orang ndang matur sang Kyai Darma Kusuma. Koko Prabu mboten kanyono-nyono bapa Begawan Duna rawuh wonten ing Karang Kadempel. Duka pancen badhe keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel. Menapa nembe medal utawi anglangkung ing Karang Kadempel Koko Prabu. Lah terus paring dawuh kalian kula supados kula matur dhateng Koko Prabu Kakang Jodi Mati miwah sedaya para Pandhawa. Kula bejengan iku Kanjeng Koko Prabu. Ature pengendikaning Begawan Durna piye? Ngastina ngurung jago wiring kuning. Lho. Ngastina ngurung jago wiring kuning. Mriki pandhita anyar katon nami Begawan Dewa Kartika. Inggih Dewa Wisa. Ing ngarep kelenggan sak mangke badhe amedhat. Dosarana pejaing para Pandhawa. Monggo pengiyanipun Bapa Durna bilih sak mangke nyapa digdaya sedhi kalintah panjayaning perang. Klebet anak kula Antasena kemawon. Kendang kapracundhang kuntal kaprapel. Mboten dipun mangertosi wonten pundi dawahipun anak kula ing Randu Gumbala. Saon Antasena menyang dhewe mesti duwe karep nganti dawi geger karo Begawan Dewa Wisa jagoning wong Astina ngendikanipun Bapa Premban Durna anak kula dian jabel sak paling negari Astina menapa dene wetah malah sak mangke sampun abenajeng kalian pun Begawan Dewa Wisa. Wah
tak hitungi telo ngedeping netro. Anak kulanang ora ketok, nadian mukmuk rodo gemblung gak bilani patine, obrak abe mestino. Langit kelap-lapat kon lergin sanging risang mawe gandrung bocah kok kaya tanggap Sasmita lagi dirasani karo bapakne kok wis mak jedul Antasena kok wis saka ngendi sowan Pukul Nase Prana Wadi Iwang Pikul padha menang ya wigatine niatku ora sowan nanging aku dislametke karo Iwang Pikul padha menang. Nalika adu arep karo Begawan Dewa Wisa ana ngetokke pengabaran geni sak lumbung Bandung mewahi ngobong karo awake Antasena. Wekasan Antasena saut karo Sang Hyang Bathara Wenang. Diparingi dawuh supaya aku ki den bali maring jagat. Kosek aku tak takon. Karepmu nggonmu tekan Ngastina ngapa? Karepmu nggonmu tekan negara Ngastina ngapa? Ya sing gedhe pangapuramu ya Pakde aku ora tren karo piyai sepuh. Sirku pengin mulyake pepundhenku Pandhawa srana gawe tentrem ayem penggalipun para Pandhawa nyuwun negara Ngastina. Ora ketang sak sigar semangka tak suwun saka astaning Wadayudana. Terus Ngastina ana jago ngono to? Ya. Jenenge Dewa Wisa kuwi mau. Wah, Caitan. Caitan. Piye, Pak? Sesuk meneh nek duwe karep taren karo wong gerak. Apa rumangsa kowe wis iso apa dhewe napa piye? Ndoro senengane sok ngono kowe. Sok taren karo bapakne, Pak, aku arep ngrono. Pak njuk dite ngono. Ora kok mung cucu-cucu dumeh ampuh dumeh dikdaya ya reng ayak. Kaya anak kula taren apa napa, Pak. Wawi ini, nonton ibu. Kau kira orang jenis ngapa tuh, Gong? Ciri. Oh ya, guys. Ambil kau yang sudah sudah direm itu. Ya, ya, guys. Karamu. Sesu menaik anggri, menyang tanpa. Tarik ngaruh wong gerak. Wah, ujo tak kondusu, kecak mudar. Dorok, perkudorok ini mulang anak, yang ngunuh, yang ngayak. Ini anakku itu baca tak manja kok terus apa-apa itu tak turuti kok jaluk apa dipira ya tak naik kelas berapa tanah kelas nol jaluk HP ya tak tukok ke kelas nol kok jaluk HP itu tukok ke ya sepen emang ini nangis tak tukok ke jaluk ini buat ini oh ben buat ini ragu HP ya sepen ayo tak ning jebol wong manja anak ini keleru ayo bucahnya terus haleman, terus di pakpek-pakpek. Kaya anakku ngajari kaya aku persis dara perkudara. Pak, yuk ditengok itu kundang gilawo, pampleng botong jase. Anakmu, sebenarnya mahrum mari, raga toka aku. Ayo seneng ane orang ngajar anak usah pinae diwi. Nah terus, aku nyuwun pambiyantu ning Pundhen Pandhawa. Nyernake Begawan Dewa Wisa. Ora kudoro anakmu njaluk tulung iki lho. Wah, ya menyang karo wong gerak. Oh,
Antasena werku Dara Janaka kae aja kon maju. Lho. Lah pripun? Mundur. Ora. Maju maju maju, mundur mundur. Kuwi rak mau nggih. Mergo kae dudu mungsuhe. Lho, dudu mungsuhe dudu. Pinteran jara nange didaya sekelintang piye wae tetep dudu mungsuhe Dewa Kartika. Lah mungsuhe Dewa Kartika? Bapakmu ana. Lho kok ujug-ujug kok bapak wis to, ndak malah keslak kesuken kok. Nggih, nggih. Bapakmu ki nek metu kok ramene ra jamak-jamak to. Ha niku napa jareke ditalini tempolong pirang-pirang. Yang rumyang. Wong tuwa kok senengane gawe swara lho rumangsaku. Bagus-bagus kok nyandang wong tuwek kaya ngono. Lah mu entuk jarik poleng ki nyoreng nolong tak iso. Tok nggo blebet sirah. Tekenmu ki nak nggone mak lampir to. Lah kok dadi tok jupuki kabeh. Inggih. Inggih piye? Ih, Yai Semar sampun mriksa kalian kula ora weruh apa. Kula namung kepingin menggak kekawanipun Antasena mindhak ngowahi kodrating jagat. Yo, Salin. Boten wonten ing kedugi mambengi kekarepanipun Antasena. Iya. Sak gedhagan iki lehmu membo dadi menungso tepat. Nggih. Biasane kowe itu minta elek ning iki pancen becik. Nek ora ngono ndak daraku bergudul sak krepe dhewe. Nggih, Kiai Semar. Benjang malih menawi wonten titah utamanipun Antasena angka kali wisanggeni badhe tumindak tumin gadhahi pangangkah Kakang Royonto kedah prayitna sabab namung lare kalih menika saged damel wiranging para Jawata Kakang Semar. Saya menetimbang yang podo-podo. Pendito cilik kok geleleng raja mas. Sopo masih tadi buto pak? Nerodo. Yow! Metrei kurang ajar. Pendito diplotot sampai tak itu. Mangkel aku ora ngopo-ngopo dicokot. Wis ben ketok kaya buta tenan kok ya.
uang tenan wa ajar. Siapa ya pak? Gue. Waduh. Cah cilik ya ini sing melek. Cah cilik dasmu. Dewa ya. Ngerodol ndak ngudulan anak-anakku gue balio kanah. Gagah sowo ora udara kuwi sapa Dirgawisa meh lali ya Dirgawisa wah mripate abang metu sore metu pindho esuk tak tinggal turu sik wong edan endi ratu gustiku tekaning mati ah bela dasar para nyata kowe sapa Dirgawisa dereke sang topo begawan dewa wisa sirna margalayu aku bela patah mati aku iya ngger kok telat usura dicawisake ket mau niat pancen tak utak-atik dhewe kok mbah mangane padha karo biyen-biyen ya kiras pantes ki ajar mumpung neng panggung karo utak-atik dhewe diwolak-walik dhewe iya aja mbok terusake ya simbah Eyang Betara Baruna ulun bali marang samudra ya sing ati-ati mbah Begawan Dewa Wisa. Musa para Pandhawa ora ana sing iso menang. Mula sampeyan iso menang iku mang matur ana Prabu Duryudana. Nek kira-kira jeneng apa guru ajeng apa pujangga niku dicincingi ngelmune aja mung ngawu gawar-ngawur. Lho, Dewa Wisa sirna mergolayu. Nggih, kula ajeng bela Pandhawa murid kula. Ampun wonten. Ayo mulai. Yeah.
sumadhang ing jagat gumungmu maning sak pucaking wukir marbak kang sumirat keneng sorating surya mikolan gunung gunung Siyo kalan kang putra. Sampan pun pirsa piyambak. Nadyan menika ndugal kewarisan nanging menika apa petinganing Hatmaja ing Jayapati ugi. Yo Semar. Daranasena caranipun ngaturaken bekti dhateng tiyang sepuh beda lan kang putra kekalih. Niku nunggak semi karo sampeyan kok Den. Yo Semar. Aku mengkari manut apa kang dadi dawuhmu. Purnaning gak sati suruh sudiro jahani yang rat suuh beraso tapi itulah darmastuti rayungi samyala karyo rayungi samyala pinanggit doro